besarnya. Silakan ambil di pagelaran nyawer penari Sekar Jatilan. Duka kang tulang domer sampeyan domer kula sampe blek-blekan yen ora tekan saja setina kekratono
Oh ya. Oh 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 bersama Gembong Mawono. Monggo Bunda, mungkin mau joget sarung di sini semua sama Abah Manan, dipersilakan. Bumi. Rehana. Insert
Ndi semaure wadon? Pripun Pak Edi? Waduh, kelendi semaure wadon. Nyonya Abah Manan dereng ngriki lho. Oh nggih, apa manan nggih. Kali penganteni le dereng kok. Kali Mas Vito, kali. Nggih Mas Vito dereng ngriki. Monggo kali derek-dereke Ibu Pak Manan, Pak Satgas. Manan nggih. Suangga. Aduh. Kari singku deleng omongi alus temenan mandiani bisa keturutan duwe rapi koyo Rehana cialo paran yo lekaning ati cialo kurang yo seturuti masih bersama Kepong Pawaran di sini tak lupa ada Vito Audit. Ayo mbakku sayang, sing gak ada mepul sak mundur ya kalau Mbak Wati ayo. Gak joget ah. Rugi loh Mbak, aku sih rugi. Monggo Abah. Monggo. Rehana lareko ayu. Makasih kulitio kuning langsa ali senandya sebisa Rehana lah teka lahareko gian temenan kulit makasih Ya, iki kemantene Mas Vito. Dek guru Mbak Nur. bisa ayo Bang aduh Rehana Dure isunya sing kuat Monggo Mbak Dirman. Ya, kari sing kembali Mas Vito. tunggaling joget Bang asik aduh Rehana isunya sing kuat deriko kari sing Dua meter sak mundur. oh metu mepel Mbak Yana. Ya. kadung sun jeneng Kang Makil. semua Terima kasih. Ayo. Pun Percaya. semaure Percaya nek dulure Bapak Manan. langge Isik sayu akeh. sedaya Cek akeh Mbak Sri. oh tasik kata Tasik kata. ya Allah alhamdulillah Nek gak nyopeng rugi. langge kula sing rugi Mas Lah kapan meneh? Saiki lahir sing perlu sing saiki. nggih Selamatane adik Pito. Langsung ditunjake Mbak Sri. oke aduh kari sing kuat Mbak Wedok, ayo. omongi Mbak Wedok. halus temenan Ayo Mbak, kapan maneh Mbak? mandiani yo bisa Yeay. Sambil bergoyang. Ayo Mbak Ade. Rehan Ari situ Mbak Sima, ayo gandeng. Ayo Mbak Sima. Sing duwe joget beron, ayo. Ayo Mbak Ima. Hei. Ojo khawatir. Senengane Mak Ima joget beron hari ini. Iya.
dulure akeh. Kapan meneh kate gendengno. Rak ngono Pak Manan. Yeay. Jos ya. Ngejok lali du eseme, ayo. Pokoknya digoyang. Dulunya mau mundur. Yeay. Jos ya. Iya. Pak Wati guru ketoi. Hei. Hei. Kos digoyang lu. Zey. Hei. Yeay. Hei. Vito Audio Sound System. Asik. Ayo Bi. Ayo Mas Joni. Saiki giliran sampean. Kebong bawana. Oke. Ayo Mbak Erna. Bekerja sama Vito Audio Sound System. Jendar-jendarnya mundur. Sodok Vito. Kopi susu anget-anget, gendang goreng panas pisan. Yo hati sedia kakak, nang meja yang biasa rame. Warung tenda pinggir jalan, aku tau ayu temenan. Kadang jadi langganan emang, sing bisa seralek kangen. Ayo. Monggo, dulur-dulure, pelaturi nyupi, ditari sekar kejadilan. Hei, ayo lu Septi, digoyang pokoknya. Anget kopi susun rika pengertian kali awak seket lan uga tambah tenaga gedang goreng iki ajak kita cilikono langsung gurian enak gurian ibalan riko kebong bawana. Kembali ke Bongbawono. Ayo Pemojokan pribadi. kopi susu anget-anget, gedang goreng panas pisan. Yo hati sedia kakek nyarong, nang meja yang dasarane. Warung tenda pinggir
kapan dadak merak ya. Yo. Oh, ecek sitok dure, Kang Amin. Ayo. Pak Damin. Entekno Kang. Kapan meneh? Tersekagum terima kasih. Yo. Terima kasih. Ijo-ijo 20 arane. Asik. Ayo, sargane tepokno le. Dikawal letak berak enak. Tari Sekar Jadilan telah usai kami persembahkan ke depan Anda sekalian. Dan di belakang tari Sekar Jadilan Anda kami ajak untuk menyaksikan kepiar yok timbong Wono. Eduk pamit mundurnya panggonane lewat irama gending Sarka Madura. Persiapan gagak merak. Yoi. Ayo, lepok lo gagak merak ini.